Para kadang tani kang tansah mbudidaya ngupakara lemah ing pesawahane murih bisa subur lan ngasilake pangan kang murakabi kanggo sakabehe. Temen iku sawijining pakaryan kang utama.